Ya, Mbak Linda. Ya. Dipilih ke tembang. Ya, opo kira tembang sing kepenak. Ya. Iki kaya pos kampling. Ya. Kubar iki awake dhewe nyuwun pamit. Lengser ben disambung karo dulur sepuh. Ya. Wis samapta ing gati sawiga ing diri. Iya. Monggo Mbak Linda. Nganggo pengawal kok tega. Ora bener iki. Ya, wah haluse ngene. Biasane padahal jeleng-jeleng lho. Ya. Monggo. Wis ora usah nganggo salaman bendina ngono kesuwen iki lho. Wis salaman barang. Salaman kok serak entuk lho, Mas. Ora usah kesuwen iki lho. Ya, ngaturke tembang napa Mbak Linda? Nggih, yang dari bawah Pak Kancil ngersake bukit berbunga. Ya, kono. Oke. Pak Diaman, Diaman, Cinta Merah Jambu. Jambu. Ya, rindu. Bukit berbunga kok rindu. Bukit berbunga Mas Bayan. Tutuk, tutuk. Kadal prese, aduh kadal makmur ya semono gedene.
Hebat Im. Pancen sesuai janji saya. Sing teko sing rawuh digilir kon munggah. Ica kene Ica. Ya. Oke, Ica Rusmala kene. Ya nek bar kene aku gelem salaman ah. Jalukan coba. Yo Ica, mana Ica? Lina Ica juga ada Mas. Oh iya sekaligus dua Lina sama Ica. Ayo Ca, selak pajar Ica. Waktu ini sacet ya. Nah, iki ngiras pantes sama dhewe ya nyuwun pamit ben dilajengke sedulur tuwa panjenengan Ki Sunyata ya. Ki mengko ben dirampungke karo panjenengane. Yuk, Cah. Di sepoti bintang kecil di langit. Wis kendang tok apik. Kendang tok wae apik. Ayo.
Ya. Yo yo yo. Oh. Ayo Ca, Lina. Oh, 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 oh. Yuk. Apa lagune, Dok? Lagu sembarang yuk. Ya. Ayo lanjut. Diparingin apa niki? Monggo, monggo kersa. Kusuma Wijaya, kusumane ngati. Ya wis kono mulai. Pak Bayan di setel napa mboten niki? Ya wis, mudun. Derek latihan nggih, Mas.
aturi nok. Iya. Nutukake jejiban nggih. Iya, nutukake jejiban. Saka adikku lanang ya kuwi Mas Didik. Ya ngaturke gunging panuwun nok dene iki aku ya hitungane diplekoto piye. Wong atase ka adikku lanang sing seminding kuwi ya seleh. Terus aku winginane ditelepon kelawan anakku wedok Tesa. Mengke tanggal niku teng gawene kula jenengan sing mayang lah jare Nur. Ini ya perkara kahanan, garapane akeh nok kaya ngono. Sapa adikku lanang Nur jan garapane pirang-pirang mulane rak kober sambatan ini Tesa iya. Garapan rantek-entek plampang ki jan ra karu-karuan iya. Mulane sampai nyempatke ya iso ora iso. Wah, rumangsa bungah nok, rumangsa bungah. Dene disengkuyung sangyaning para seniman kabeh padha nyumbang lagu. Ayo sing sapa meneh iki sing arep nyumbang lagu. Ya kanca-kanca seniman monggo dientek-entekke nganti jam 3 ya ora apa-apa. Jadi aku mayang setengah jam terus medun. Pripun iki monggo sinten ingkang ngaturi malih? Ngaturi lagu malih monggo. Menawi mboten wonten nggih kula lajengaken crita. Dilajunke crita. Ya sedurunge kuwi awake dhewe paring dedonga nok. Iya. Dening awake dhewe rene iki ya mung bisa nyumbang kaya ngono kuwi. Iya. Muga-muga anake awake dhewe ya kuwi anakku Tesa nggone sesemahan nyambung bali wisma kelawan Kang Putra kelawan Kang Garwa ing samengko tansah pinayungan ngersane Gusti Kang Murbeng kawasa. Iya ya bener. Muga tansah atut runtut reruntungan mula kang saka kuwi ya ya ben bisa duweni pamikir kang kadewasan. Ya iki ngancik kadewasan no. Iya. Bar iki wis akeh perkara. Aja kaya ngono. Lho omah-omah kuwi wis wajib kaya ngono kuwi wis wajib. Ya mbuh kuwi perkara. Wektu ya mbuh kuwi perkara. Telat leneng mulih kuwi mesti ana no. Iya. Jenenge gathokake pamikir, gathokake penggalih. Gathokake penggalih. Gandeng iki ya wis cukup nggone nglelipur, nggone seneng-seneng ana ing tlatah Plajan kene. Ayo sowan darane awake dhewe nok kae manjing ana ing Sanggara Pamujan nok. Kuku sing tupa kang kumelon ning kentasang peke wong manjing Sanggara Pamujan Nata Prabu Duryudana harus meminta sih nugraning Gusti Kang Murbeng jagat
sampun samapta wujuding ratus kelawan garu rasa mala sak sireng dipanggo gedhene Jaya sadhakep maladining nutupi babahan hawa sanga manteng punang semedine sumundul ing antariksa pengangen-angeni mugi katarimu anggenipun ingkang putra badhe nglamar Dewi Nalawati gandeng satunggaling nalendra ingkang kirang marsudi engreh panembah goreh rasaning rasa tansah karido dening rasa mangu-mangu gempung jroning rasa krana datar saged angeningaken cipta Gyamung kasih anggene mata semedi manjing ing pati lemat genteng angkut sapa lumampahing sangyaning prawadya bala Kurawa ingkang dipun pandhegani dening Nata Prabu Baladewa kapapak barisan wingking saking Traju Tresna
jagat risang kabirangmu rinangkul kinempit kempit wong sing rataning bawana wong yogi tukang walang adi yogi tukang ana sing jas yogi tukang kudu gering Sengkuni maju rene Sengkuni wis payu kandhane wis payu kok Sengkuni teng pundi bawa penemban Drona mpun pajeng kaya anakku lanang iki Sutejo lho nggih Dewa Prabu ora kowe iki yo bar kondi lho adikku aku mau bar tuku anggur ketok kandang dutane gayeng aku lek kaki-kaki tuku anggur bareng tekan kene wis rampung jan bareng tekan kene andang dute wis rampung iki wis kadung aku glegek entape malah kok kene wis rampung arep nayub karo sinden ya wis ditutukne wayang lha piye meneh wis wigati iki wigati wis aja geger Seteja napa kok mabak lagu ning sangyaning para Kurawa lho nggih Siwa Prabu kula badhe tumuju wonten ing Klampe Sireng pernahipun wonten ing dunungipun Nala Garing terus sediamu apa sedya bila badhe nglamar inggih menika Dewi Nalawati nglamar Dewi Nalawati lho nggih kanggo sapa kangge kula piyambak kok iso jeneng sira bakal nglawan Nalawati krana jeneng sira wis duwe bojo sing aran Haknyanawati apa kira-kira Haknyanawati ora bisa ngrenani penggalihmu ngono apa piye lho niki Haknyanawati nyuwun bilih Haknyanawati nyuwun purun dipun ladosi kalian kula menawi kula sampun saged emayuh Dewi Nalawati. Lah dalah nanging Seteja. Rungokno kang dadi tembungku ya. Rungokno kang dadi tembungku. Sedyaning para Kurawa, sedyaku. Sedyaning Kengwa ing Mandura iki ya bakal tumuju ana papan dununging Nala Garing. Ing sapuluh bakal nglamarake sing aran Lesmana Mandrakumara. Yen mekaten jumbuh kalian kula Siwa Prabu. Ya. Mula kang saka kuwi tinimbang iki mengko keselak wektune ora nyandak. Wis kaya meh bedhug tengangi. Apa kira-kira kowe gelem manut runtut sak lakuning punwa? Lho nggih. Kula namung ndherekaken lekas paduka Siwa Prabu, nanging aja sruntik kang dadi atimu. Ing sabab kowe bakal nglamar ya kuwi sing aran Nalawati, aku ya bakal nglamar sing aran Nalawati, bakal tak piket walake ya kuwi si Lesmana Mandrakumara. Lho nggih kula sampun lenggana jroning penggalih. Kula sampun lenggana jroning lasa naminipun jodho menika mboten kenging dipun peksa, mboten kenging dipun gelak. Menawi mangke Gusti ngijabahi
Wujudipun Setija ingkang pikantuk kalian Dewi Nalawati kula tertamtu badhe dhaup kelawan Dewi Nalawati ning kosok wangsulipun piye sampun anggadhahi raos gelo jroning manah serik jroning ati menawi ata ing mangke kula badhe ingkang saged mbatalaken sedyanipun paduka ingkang badhe ndhaupaken inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Ya, saiki wis ati-atian aten wae. Ayo jumujuk marang unggiwane Sinala Gareng. Lho nggih kula dherekaken. Dadi iki ora ana perang, ora perang-perangan. Wis ora ana wayang perang saiki. Walah wadya balaku ki tak nggih apa ya angger dikon jajan ngono wae. Bakul es yo karo bakul cendol-cendol yo akeh. Kados mekaten menika. Iya, wis rasa perang-perangan. Sing kudune iku aku ora setuju, aku ngamuk karo kowe. Mboten usah ngagem ngaten menika. Padha sarujuke menawi Setija anjen entuk jodoh Nalawati ya paduka kedah nglenggono paduka ingkang badhe ndhaupaken Lesmana Mandra Kumara saged kasempatan kula inggih nglenggono ngaten nek beres ora usah nganggo bres mare kakian keringet ayo tak derekake. Kocap kacarita nalika semana. Sing siji suweke dicekaki, sing siji dawakake. Ya ini noloran. Laju lampahira nata Prabu Baladewa Genda ingkang kocap wonten ing papan panggenanipun Kelurah Nala Gareng. Oh seminding. Ingkang putra Nalawati kaadhep ingkang ibu. Katingal gupuh krana ing mangke badhe nyamapakaken wujuding gawe dhawuhipun Nalawati kelawan Lengkung Kusuma dening sangyaning para kawula sangkut gumregut anggenipun sabiyantu unggianing Kelurah Gareng karana sampun kondhang kalukeng rat Karamanta wonten papan panggonan inggih wonten ing Karang Kadempel
Sangya para kawula sadaya samya sayak seka kapti. Pramila datan nama mukal krana tansah cahyane kumambang ing tlaga nirmala sayane ing Runggang rasa ngener ing panggayo lunging gaduh ing tlaga Bakong nindi bakong Bang nanonane nanonane Ruming mulat ruming mulat ruming mulat Surabsari Ruming murat Surabsari
anakku nggih. Nun inggih Kanjeng Rama. Ya wis mantep kang dadi pikirmu. Nun inggih. Sampun dados anteping manah kula anggen kula badhe dhaup kelawan Kang Mas Lengkung Kusuma. Ya wis. Yen kaya mangkono ya wis lega rasane atiku krana ya wis tak tekati kanthi niat sing bener. Tak tekati kanthi niat sing becik. Aku kepengin nyuwargake marang lakumu. Piye, Gong? Uba rampen wis kabeh apa urung? Wis kabeh, Pak. Uba rampen sangganing para kawula wis tak piyake kabeh. Terop-terop ya wis samapta ing gati. Yen perkara bab wingi aku dikongkon ning pasar ngeterke. Tuku belanjan ya wis kabeh. Ya mula kang saka kuwi ya pungarasane atiku dening anakku ing dina iki bakal nambut silaning akrama. Rakyat tango ya senajan aku wong sumpen ya tak golek-golekne. Lah jenenge karo anak ya ngono. Paribasane nyuwarga anak kuwi duweni rasa gedhe ing rasa. Tur dijabahi ngersani Gusti Kang Murbeng Jagat kabeh ana ijole. Kabeh ana ijole Kang Gareng. Ya, kabeh ana ijole. Aku wis mantep jroning atiku, sing penting anakku iso dhaup kanthi becik. Wong pawon ya wis siaga kabeh. Iyem. Nun inggih sampun samapta ing gati. Sangyaning para kadang-kadang kula wangsa wonten ing tlatah mriki. Uba rampen wonten ing pawon sampun sawekta ing gati sawega ing diri. Yen wis kandel kang dadi antepmu, ya kepiye yae mung aku bakal mingungkas sing paling keri. Bakal mitungkas marang jeneng sira ya kuwi Nalawati. Nun inggih. Ya ati-ati nggonmu omah-omah. Kabeh mau mung kesurung saka rasa tresna kelawan tresna kang ndadekake gathuke jeneng sira kelawan Lengkung Kusuma. Neng sing jeneng laku kuwi ora bakal ora nampa pacoban, tetep ana nampa pacoban. Mbok kuwi bab apa wae tetep nampa pacoban. Engko gek-gek kowe bakal ngelampus diri wis kepentok kelawan kahanan. Mboten. Ana no reng. Ya ana. Kepentok kelawan kahanan, kahanane saya ruwet, sonane saya mepet, ndadekake ora prayoga, ndadekake bebek kang dadi pikire. Terus arep ngelampus diri kaya ngono kae. Sampun kula tekati Kanjeng Rama. Ajeng pripun krupun kula badhe lelabuh kanthi lair terus ing batin kalian Kang Mas Lengkung Kusuma ingkang kula badhe abdeni ngantos tumetaing delahan badhe kula sokaken mengang dados raos sing manah kula jiwa raga kula Geger Ndawi.
Lenglenging driya mangu mangungkung kanduhan remang lirlina tanpa kahanin waduh Raden dinten niki mboten menika kek dasawan wonten ing mriki do rawuh wonten ing papan panggenanipun Nala Gareng menika pripun mangkinjing damelipun nika mangkinjing Nala Gareng nun inggih nggih saderengipun kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepada paduka sinuwun Prabu Baladewa dening kraya-raya prapteng wonten ing mriki wonten wigatosa ingkang kadosa pundi menawi ta badhe nyengkuyung kaliyan pun Gareng kula nggih rumaos bungah raos ing manah kula niki nggih wonten Ndara Seteja nggih setunggal menika raseksa sinten duka kula mboten mangertosi mbok kirimi undangan uga ora kon mancanegara barang gopo lah kae kok ana tamu saka mancanegara. Nun inggih sadereng sak sempunipun kula ngaturaken gunging samodra pangaksami kalian paduka Ndara kula pun Sinuwun Prabu Baladewa. Ya tak tampa kanthi bunga rasaning atiku, Gareng. Tak tampa kanthi bunga rasaning atiku yen to jeneng sira ngaturake sungkem kelawan Prabu Baladewa ora liwat pangestuku wae tampanana. Nun inggih kula tampi raos bungah raos ing manah kula. Nun inggih kula nggih ngaturaken sungkeming pangabekti, ya tak tampa pangestuku wae tampanana. Kula tampi kanthi rasing bebungah jroning manah. Nun inggih sinuwun kula ngaturaken sungkeming pangabekti. Nun inggih sinuwun kula ngaturaken sungkeming pangabekti. Ya ndak tampa Nalawati kelawan bojomu sapa jenenge, Reng? Iyem. Ya yen tak tampa kang dadi sungkemmu rakyat pangestuku wae tampanana. Nun inggih dadosaken bingah raos ing manah kula. Dene wonten ing katos ingkang kados sepundi prapteng wonten ing mriki gedhong sanga. Kok sajak kita-kita hamengku gati nggonku prapteng kene aja kaget jroning rasamu bareng aku nyumurupi tratak rambat wis digelar ana ngarepan ateges Nalawati bakal antuk bojo iya lho niki dawah keleresan nanging aja kaget kang dadi rasamu kabeh mau wis kebacut mulane Prabu Baladewa mlebu ana ing papan panggonamu ya neng semahmu. Nggonku mrene bakal nglamar sing jeneng Nalawati bakal ndak dhawuhake kelawan Silesmana Mandrakumara. Wis tak baleni. Ado-ado saka negara Ngastina aku pinitaya dening ngersaning Sinuwun Prabu ya Yayi Duryudana. Kinen nembungake kinen ngirit kinen ndodhokake omahmu ya kuwi ing saperlu ndhawuhake Silesmana Mandrakrama dawat kelawan anakmu Sinalawati mula kang saha kuwi nggone ning ngarepan sono tratak rambat mbuh raidhep aku kepingin ndhawuhake Silesmana Mandrakumara. Terus banjur anakku lanang Seteja semono uga matur dhewe Seteja. Lho nggih. Nala Gareng. Anggonku prapteng kene aku bakal nglamar sing jeneng Nalawati. Wis mantep-mantep kang dadi sediaku. Yen to Nalawati bakal ndak dhaup krana
Hak Nyanawati gelem ngladeni kelawan aku yen to aku gelem mayuh kelawan Nalawati jagat Dewa Batara piye piye iki lah lajeng sing setunggal niki pripun iki sing jeneng Gareng. Lho ana buta iki mau. Nggih, kula mlebet mriki teng wingking sampeyan. Lah kok iki ana buta sing melu-melu rene? Wadya balamu Snijo? Mboten. Sedyamu apa? Saru yen to aku ngomong saru. Sing di omah Nala Gareng. Iki sing aran Nala Gareng. Nun inggih kula pun Nala Gareng. Aku diutus saka negara lemah bengkah mau. Abdining Prabu sapa mau? Abdine Sinuwun Prabu Karya Pati. Dene Sedyaku ing kene bakal nglamar sing jeneng Dewi Nalawati. Gelem rak gelem Dewi Nalawati tak boyong marang lemah bengkah. Karena aku wis ngirit wadyabala akeh sanggeman sing abot sing tak tompom. Dening sangyaning para ratu-ratu iki bakal nglamar wujuding Dewi Nalawati. Kuwi ateges dadi pepalangku. Dadi pepalange utusan saka negara lemah bengkah. Sithik akeh sing dadi pepalangku bakal ndak sirnakake piye? Piye omonganmu? Piye? Sithik akeh bakal ndak sirnake sing dadi pepalaku metu jaba lekane ati. Kados pundi menika Kanjeng Rama? Kanjeng Rama kados pundi? Wah aku ya bebek jroning atiku iki. Bagong. Piye, Reng? Iki perkara saya ndadra iki piye? Gong. Malah ana perkara sepirang-pirang gawene garek sisuk. Wis ngene wae pasrahke karo sing nggih urip. Mengko yen pancene entuk dalan, yen pancene sing nggih urip gawe pepadang bakal padang. Ora usah dipikir kanthi bingung. Mengko sing nggih urip gawe padang bakal padang reng ayo. Diawat-awati reng.
Kados pundi menika wa? Yen tak pikir kanthi permati iki rebut balong tanpa isi. Terus kados pundi? Paribasan merang tangan randesan dengkul nyuwen-nyuweni laku. Yen ngladeni tindake sangyaning para wadyabala, nanging sangyaning para wadyabala badhe damel Karangabang wujudipun papan panggenanipun nggih menika Gedhong Sanga. Papan panggenanipun Kelurah Garing. Menawi dipun jar-jaraken ing mangke badhe mesakaken sangyaning para kawula wonten ing mriki. Wis tak pikire dhewe mundura. Saged maldening nata Prabu Baladewa matek babahan hawa sanga mandeng pucaing gunung Duksina kang kapuja namung mantenge wontening pengangen-angen timbul wujuding angin campur geni sambuh gedene gumulung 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 gulung ngebaki badaning Raden nggih Prabu Baladewa kadiyup hambesmi sangganing Pradyabala